Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantran cam dan terani ayang gergi ya lek demis manganane. Pak. Wong kok mbok semprot iki lho. Wis enak ya langsung lanjut ae ger wis jam 3 lek demis baru makan yang kedua kalinya. Sapa sih man pengin terancam lek demis silakan guys. Wis enak ger. Mangan ngene wis. Apa duduk. Raroh tonggo, raroh merotuwo, raroh sopo. Los. Wis pokoke. Takek brambang goreng, Bro. Nanti mau mplek-mplek gue. Nanti mau ndok takek kelopo, bumbune merica, ireng manis sing duwe sopo. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga iso tuku mobil. Kok parto? Masih laku di celoteli nama. Mak. Anak durhaka. Masakan terancamnya praktis dan akuris. Tangan. Untuk kayak kelopok nung dewe sih enak ya mbak. Satu nih. Dua. Sangat asin. Anu nih. Senang ini kan terancam. Kok rujak gini? Pulang-pulang gini gak doyan makan ya. Emang restoran kayak pengen nonton. Restoran gak pengen nonton ya lele. Embon kok ra iso. Wis meneh panganane gak iso. Ya Allah, urip nengger ya Allah Gusti, masya Allah. Mana nih kok screen boh ya Allah. Ngalah-ngalahi masakan restoran. Pestoh tenan, gue keluar ini atau merak winu tenan masakan lek demis, alias muntah. Aku masaknya angger mateng gitu. Angger. Cepet kena di tangan. Masak merekenek-merekenek. Tangan! Terancam. Kayak suaminya. Nggak idenya. Dok, kamu kata kayak gula. Mana enggak asli. Yura
bisa orang buat pencet kok makan-makan. Jajan dong. Nah, tapi ini tak. Yang ini, Pak. Kalau Roy penak ya. Penak air biar gak merdeka. Nek dikongkon sithik sambat koe enak. Ku tanggaku. Aku loro njaga di mari. Ngene. Padha disen-disen tangga. Won, won. Ku tanggaku. Biru sah. Biru sah. Ya, alhamdulillah ngira aku ora roki engko tak obani pisan ono obat ya. Mati. Aku malah ora suwe-suwe jaga kemari ngiring anakku. Anakku cilik. Masih enak banget. Nanggalek terancam timun kan, enggak dia popon dan pucum dan gawe nongini dok si cok buka iklep buka iklopo, pucumnya senang. Nek pucuku gak patok senang gitu ay, pokoknya turu ay. Lepis. Dek kayak kan. Dia sapi sak kandang ora brak-bruk. Saiki ora merke opo-opo. Bakbu. Malah loro. Bakbu malah. Tangane ngento. Ngene, ngene. Aku pake permaan kok restoran nunggu ya. Lemes. Habis sih deh. Ya Allah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Nurit nah. Masya Allah. Aduh Gusti, segeri. Tanggaku kok yo renek sing anu. Ngerespon. Loh. Piye rasane? Hah? Oh, berarti bener ya dia. Menak di bojo budek ya. Omongan bolak-balik gak krungu. Nah, enak suara apa-apa gak krungu. Bener. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndaman ki lho. Doyan apa ora? Ndaman apa terang. Piye sego tak mboi? Hah? Kok bar ki bok neh bar mangan. Wis dhek jan. Loro kok diyan marek-marek. Aibane guys ya. Omong guys. Ya, jajal nak diri piu nak. Aku nak. Kalau apa bawa ras? Jajal, sih menang 40. Jajal kanca. Kalau ada mana em? Asin ya nak? Enggak. Apa? Nak. Dolanan banyu. Makan bocis prati. Ayo. Prati iki kan karo bocis. Dikasana. Ah. Rumah. Enak, Mbak.
ana anak tamu. Pengelola tapi anggunnya yang mana papa enak ya. Anggunnya ya si enak ya. Sosok ni buat. Kau yang musol. Si sopo? Aku isek nang. Wong yo ora tak cocok. Nek pergi yo wis ora sah mangan ae. Kevin dapat tumpuan. Teh. Rafa dolanan banyu, guys. Pa. Parpo ngomong ten. Mantarane pitik ini. Wis arep yo wis ora sah dijejel-jejelno. Kita perlu tumpuan. Ya sono ya, Gar ya. Mangane mae. Mangane ya sini iki nek nang omah mamo. Sing trancam timun. Tenane yo trancam. Nyacah timun. Wis ngono ya guys, sempete seger waras panjang umur, dono segala cedhak rezeki ditutup bae. Man piye-piye nek awake sehat. Ora lara, kumbrak-kumbruk, nyetih no pikir. Aduh ya Allah. Ibu muka nanti angkat penyakit ya guys. Jarine lara guys. Mangan apa kok dulu seger. Apa kok? Ya sengaja ya. Tunggu di nongol ya gar ya. Terus ngonai. Beda mes jalan itu nggak nongol tok gar. Kalau iso gak konten sing. Iya iya konten itu sini kita gak iso. Aku konten beda mes ora artis ora sutradara ora apa. Sing penting tak cusno ngonai nih si dulu ya matur nuwun banget ya. Ya matur nuwun pokoknya sini matur nuwun dan matur nuwun. Muka-muka berkah kamu keluarga lek damis ya Allah Gusti Allah sembales segar wes sonae wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.